Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaina at-ta'alluma wa at-ta'lima wa at-tadhakkura wa at-tadhkira wan naf'a wal intifa'a wal ifadata wal istifadata wal hassa 'ala at-tamassuk bi kitabillahi wa sunnati rasulihi wa ad-du'a ila al-huda wa ad-dalalata 'ala al-khairi ibtigha'a wajhillahi wa mardatihi wa qurbihi wa thawabihi. Qala asy-syaikhul muallif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Shiratal mustaqim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Para bapak dan ibu jamaah salat maghrib yang dimuliakan oleh Allah, kula badhe nglanjutaken pembahasan kitab Tibyan fi Hamalatil Quran ingkang nglanjutaken pada pertemuan dua mingguan yang lalu sampai pada fi ikhlasil muqarri wal qari, tentang makna ikhlas, kholas. Para bapak dan ibu yang dimuliakan Allah, yang biasanya diasuh oleh beliau Kiai Haji Zainul Fadli, beliau sekarang lagi sakit. Kita doakan mudah-mudahan dan kita kirimi suratul Fatihah, mudah-mudahan beliau segera sembuh kembali. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Para bapak dan ibu yang dimuliakan oleh Allah, sebelum tiang niku berbuat suatu amal, maka pertama yang ditata adalah niatnya dulu. Niat dulu ditata rumiyin. Apakah kita itu niat berbuat suatu amal kebaikan karena Allah apa tidak? Berat tidaknya diusahakan. Berbuat ikhlas niku berat, tetapi harus diperjuangkan, harus dimujahadahkan, harus dengan sungguh-sungguh. Lek mboten enten perjuangan, nggih mboten enten perubahan dalam hidup kula panjenengan sedaya. Para bapak dan ibu ingkang mulia, berikut saya lanjutkan. Wa anil Fudail bin Iyadin rahimahullahu ta'ala qala, dari riwayat Al-Fudail bin Iyad rahimahullahu ta'ala, mugi-mugi Gusti Allah maringi rahmat dumateng Al-Fudail bin Iyad. Qala, ngendikan piyambake Fudail bin Iyad, tarkul amal li ajlin nasi riyaun wal amalu li ajlin nasi syirkun wal ikhlasu ayyu afiyakallahu ta'ala minhuma. Pun ngantos di sini piyambake ngendikan tentang masalah keikhlasan. Tarkul amal, meninggalkan amal mboten sae, pokoknya amal sing mboten diridhoi kali Gusti Allah. Tarkul amal, meninggalkan amal sing mboten sae atau perbuatan amal yang tidak bagus, li ajlin nas, hanya karena manusia. Riyaun niku disebut riya. Riya niku didelok, cek didelok wong, riya. Lek dirungokno wong, sum'ah. Jadi tiang ninggalaken perbuatan kemaksiatan, tapi krono menungso niku disebut riya. Riya niku didelok, cek didelok wong, bukan karena dilihat Allah. Sebaliknya wal amalu, tiang lampai kesaenan, orang yang berbuat kebaikan, li ajlin nas syirkun, Itu termasuk syirik, menyekutukan Allah. Na'udzubillah min dzalik. Wal ikhlasu, dan yang namanya ikhlas itu ayyu'afiyakallahu ta'ala minhuma, yaitu ikhlas itu adalah segala sesuatu yang Allah sehatkan, Allah bersihkan segala macam penyakit dari kita, dari hati kita itu. Dari apa? Dari penyakit minhuma, dari kedua-duanya. Napa niku? Nggih niku wau, riya setunggal, nomor kali syirik. Lek jenengan kula panjenengan sedaya niku bersih dari riya dan syirik, niku termasuk afiat, sehat wal afiah, afiat. Jadi afiat niku mboten kok sehat di bidang jasmani, tapi batinnya itu harus sehat. Penampilan oke, gagah, ganteng, ayu lek wong wedok, fisike jos, tapi atine penyakit bek, jerone koyok set. Lek ibadah gak ono bersine blas. Kula jenengan harus usaha, abot-abot, tapi nggih berjuang. Tidak ada orang itu sukses tidak pernah berjuang. Lah, orang yang berjuang itu harus latihan spiritual. Nggih, latihan spiritual. Gak kenek kak saiki benjing, gak kenek benjing minggu depan. Minggu depan baru kenek sithik-sithik. Seminggu dirasakno, ya Allah, kok abot. Terus konsentrasi, fokus. Lah niku nggih wonten elmune. Lah niku lho disebut noto ati. Akhir kula jenengan sibuk noto atine dhewe-dhewe sampai gak peduli ambek wong liya. Lah niku sing sae. Lek wong kakean ngoreksi wong liya, berarti awake dhewe ku akeh kotorane. Sibuklah ngatur awake dhewe, noto hati kula panjenengan sedaya. Ya apa supaya gak riya iku? Ya apa supaya gak syirik iku? Ditata. Sak mampune jenengan, isone setahun baru setahun. Lho namine berjuang. Selama wonten alam donya niku berlaku sunatullah, hambatan tantangan niku wonten pasti. Sebab kula jenengan wonten alam donya. Tapi lek wong niku egois, merasa paling bener dhewe, ya repot. Repot niku. Angel tuturane. Angel. Jarene sing lagi viral, wah angel, angel, ngoten ah. Sing lagi viral. Abot. Tapi mau abot mosok meneng, wis angel gak usah, nggih mboten. Nggih usaha. Teng dokter. Dokter sing nata ati. Sinten? Nggih ulama. Sinten ulama? Nggih pados tiyang ulama sing ahli hikmah. Nyuwun dongane napa dadi wong sing ikhlas. Kale dipraktekaken, bukan teori, praktek. Abot. Lek pun bersedia jenengan mangke diuji kali Gusti Allah sesuatu masalah sing jenengan iku berat untuk melepas apa yang jenengan paling cintai. Biasanya ikhlas letaknya di situ. Ikhlas tantangannya adalah jenengan diuji sesuatu atau hal-hal sesuatu yang paling cerek dan paling dekat kula panjenengan sedaya. Mbuh anak, mbuh bojo, mbuh masalah ekonomi, mbuh masalah pangkat, jabatan. Sepanjang kula panjenengan sedaya wonten alam donya iku tasik berlaku. Nah, niki kan sebagai rambu-rambu. Nah niki. Terus jenengan mampu berbuat meninggalkan maksiat. Alhamdulillah wae gak tau maksiat. Tapi krana menungso niki riya. Ku lho aku lho. Aku. Wah, aku ini repot. Ananiyah, egoistis. Nggih. Niki penyakit hati. Sebaliknya orang berbuat baik, zohire wapik, tampilannya bagus, casingnya bagus, tapi tidak sebagus dalam hatinya. Lah, bagus sing nglampahi kesaenan, melaksanakan amal kebaikan li ajlinnas, krono menungso. Iki lho aku cek diarani pahlawan. Syirik niku. Termasuk syirik. Orang menyekutukan Allah yang namanya syirik, dosa-dosa besar, bukan menyembah patung, menyembah berhala. Ini termasuk nyembah-nyembah berbuat baik krono sakliyane Gusti Allah. Niku termasuk syirik. Bagaimana caranya? Ini bukan teori, langsung terjun ke lapangan jenengan. Terjun ke lapangan. Dipraktekkan dalam pergaulan teng kampung, di pasar, pemane pasar. Di sekolahan, di kantor pun jenengan bergaul di dunia kemasyarakatan. Dilatih. Ya ono supaya menghindari riya. Terus kali riyadhoh. Riyadhoh niku latihan spiritual. Kirangan jenengan kata mau istighfar, ngata-ngatakan mau istighfar. Zikir mau Quran, napa jenengan siam. Pokoknya fokus untuk menata hati. Akhirnya jenengan selama hidup jenengan ndak sempat ngungkit-ngungkit elek apike wong liya. Nah niku jenenge hebat tiyang niku. Metani awake dhewe lu angel. Kok metani wong. Nah niku lho. Niki bab masalah ikhlas tok niki wis momo petinju niku kelas berat, heavyweight class. Berikutnya An Sahlin As-Sutari rahimahullahu taala. Dari Sahal Al-Tustari rahimahullahu taala, mudah-mudahan Allah memberikan rahmat kepada Sahal Al-Tustari. Nadharal aqyasu fi tafsiril ikhlas falam yajidu ghaira hadza an takuna harakatuhu wa sukunuhu fi sirrihi wa alaniyatihi lillahi ta'ala wahdah la yumazijuhu syai'un la nafsun wala hawa wala dunya. Kau pendapat dari Sahal, qaul dari Sahal Al-Tustari, mudah-mudahan Allah memberikan rahmat. Qala, beliau ngendikan nadharal aqyasu fi tafsiril ikhlas. Aqyas memandang fi tafsiril ikhlas, penafsiran tentang makna ikhlas, menafsiri tentang makna ikhlas. Falam yajidu ghaira hadza, fa maka lam tidaklah yajidu mereka memperoleh ghaira hadza selain daripada yang ini. Apa itu yang ini? Ya, jadi mereka tidak akan memperoleh keikhlasan kecuali ngelakoni sing niki, ngelampahi sing niki. Napa sing niki niki? Antakuna harakatuhu wa sukunuhu fi sirrihi wa alaniyatihi lillahi ta'ala wahda. Antakuna yaitu harakatuhu, gerakan aktivitas kita, aktivitasnya menungso, geraknya napa mawon perbuatan dia di dalam dunia ini, berbuat baik, berbuat elek, napa mawon pokok berbuat baik. Kemudian wasukunuhu, diemnya, wasukun, diem, sukun. Sukun itu artinya kan mati. Kota sukun berarti kota mati. Sukun, wasukunuhu, diemnya, menengi wong, fi sirrihi, secara sembunyi-sembunyi, wa alaniyatihi, secara terang-terangan, lillahi ta'ala wahdah, hanya karena Allah wahdah saja. Di tiyang niku bergerak aktivitas macam-macam harokat niku. Harokat itu kegiatan, berorganisasi, bekerja, mencari nafkah. Niku harokat. Wonten alam donya dipercaya sebagai apa? Karena hidup dunia kan mboten mungkin jenengan meneng tok di omah topo, dengan mboten. Mesti kan ada gerak. Mungkin jenengan punya status. Wah, status ini wonten alam dunia kan status itu kan hanya sesaat. Status ditunjuk jadi Pak RT, status ditunjuk jadi Pak pejabat, status ditunjuk jadi Pak Presiden, status ditunjuk jadi Pak Kiai, status ditunjuk jadi Pak Ustadz, status ditunjuk dari tukang parkir, status nopo mawon niku harokat untuk alam dunia. Nopo sing jenengan lampai sebagai status wonten alam dunia niku, itu bukan hakikat jenengan punya status itu. Niku mboten sebenar-benarnya status wonten alam dunia. Niku mek status titipan. Sing sugih pun bangga-bangga lek jenengan gak ada status wong sing aghnia. Sing melarat pun susah-susah jenengan asal status melarat iku sing ndadekaken Gusti Allah. Niku harokatuhu wonten alam dunia. Harokate jenengan kegiatan napa mawon. Lek pas didadekno wong sing susah kalau Gusti Allah jenengan susah. Salah. Berarti jenengan susah mboten krana Allah, membenci nasibnya. Salah itu. Kenapa ya nasib saya kok menjadi begini? Gombal. Ya mestinya kan bersyukur. Itu kan proses hidup. Tidak semuanya orang itu mesti di atas terus. Kebetulan pas status. Makanya jangan membangga-banggakan status. Seorang ABRI aktif, TNI aktif, jadi komandan peleton, batalion. Semua anak buahnya siap komandan, hormat, dihargai. Dahar kali ngepekno, ngombe kari njupuk tok. Wah, iku jari ngerusak ati lek mboten ngerti niku. Aduh, aku dipekno. Begitu lek pung yang cinta status, bahaya nih lek pensiun, power syndrome, cepet stres. Makanya kata tiang pensiunan pejabat-pejabat niku penyakit moro langsung lungguh kursi roda, gak siap dengan kehidupan nyata. Padahal status-status yang dia sandang saat dia bekerja harokatuhu niku sifatnya mek status titipan, pas rezeki sesaat dijupuk kali Gusti Allah nggih berhak Gusti Allah ta. Lek niku jenengan sembah-sembah kula panjenengan sedaya, mangke jenengan mboten awet enom, cepet stres, cepet mambu lemah, cepet loro stroke, lumpuh. Ha mikir sing mboten enten manfaate. Status dasar pikir. Niku mek titipan tok. Lah niki namine harokatuhu. Wa sukunuhu. Sukun, tenang, meneng, diem. Diem ini bisa dianggap hidup tenang. Gerakannya, aktivitasnya, diamnya. Wis urip enak ngene-ngene. Sekari ngene tok meneng, gak usah mikir ana, gak peduli ambek menungso liya, ana wong perlu ditolong gak ditolong, awak iki wis enak. Wis gak njabat apa-apa tapi kari menikmati hidup. Fi sirrihi, secara sembunyi-sembunyi, wa alaniyatihi, secara terang-terangan. Apakah hidupnya enak meneng-menengan atau terang-terangan, atau gerakannya dia aktivitasnya wonten alam dunia punya status yang hebat, apakah tidak hebat? Menurut pandangan manusia, saya katakan orang yang punya status hebat atau tidak hebat, ini pandangan manusia lho, bukan pandangan Allah. Tapi pandangan Allah melara sugih padha ae gorengane Gusti Allah, proses Gusti digoreng cek mateng. Tapi dipandang manusia, karena pandangan manusia enak sampean. Aku ki sik ngeker-ngeker golek nyambut gawe cek ngene-ngene. Nah, berarti dia memandang bahwa status yang dia lakukan, dia gerakan adalah memandang dirinya itu sengsara. Memang di matanya itu sengsara, dohirnya sengsara. Padahal dia diproses kali Allah. Mestinya sama. Lah orang yang diberi kesuksesan di mata manusia sukses, merasa senang bahagia, belum tentu. Sama ngerti itu adalah menjadikan bencana dalam hidup kita. Na'udzubillah min dzalik. Siapa tahu dalam kesusahan itu menjadi kebahagiaan abadan abada, selama-lamanya. Makanya kita ndak boleh suudzon nang awake dhewe-dhewe. Gusti Allah ya apa sih? Aku wis ndonga, wis ngene, wis ngene. Berarti tidak lillahi ta'ala. Lil status, lil tukang parkir, lil pangkat, lil menteri, lil macam-macam. Bukan lillahi ta'ala. Berarti bendino nelek salat Allahu Akbar, jabatan akbar, RT akbar. Nah ini sing bahaya. Nopo nggih? Anak akbar, bojo akbar. Kadang-kadang orang itu jatuhnya musibah karena anak. Anaknya sukses, menyebabkan orang tua menjadi sombong. Mestinya orang tua itu mengatakan sukses tidak hanya takaran di hadapan Allah adalah anak yang soleh dan solehah. Anak walaupun itu termasuk harta, istri suami termasuk harta. Itu nanti akan menyatu lek jenengan tumus dan tulus ikhlas kepada Allah Subhanahu wa taala. Diuji sama Allah. Siap? Ikhlas pada Allah, siap. Lah siap arti ibaratnya diucapkan. Tapi jenengan mendel mawon, dinteni mawon. Mangke wonten musibah sing paling gede. Bukan musibah, ya. Tantangan dari Allah. Nah, tinggal jenengan siap apa tidak? Lek mboten siap, lek jare wong Madura iku gimeng, wong tagayur, bingung. Lek mboten siap saged stres ini. Karena hanya mikirkan selain Allah, lek hanya sandarannya Allah Ta'ala. Seneng susah, ya alhamdulillah. Onoe sego empok, dipangan sego empok, onoe sego karak, ya onoe sego karak. Ngono kate nyolong. Ya wis rezekine sego karak. Dimakan aja. Gak usah ndelok ndukur lek masalah donya. Kebetulan Allah ngasih status kita ini di sini. Wis maksa-maksa secara kemanusiaan coro alam donya usaha maksimal, rezeki ini mek dipatok ambek Gusti Allah sak menten. Mosok kita jerit-jerit tolong-tolong masih nggih mboten usah. Pasrah, tawakal, kerja keras. Ndak usah ndelok rono ndelok rene. Nah ini godaan. Enake yo wong ku yo, anake sukses-sukses. Ampun ndelok wong liya. Ujiane dhewe-dhewe, soale yo dhewe-dhewe. Sibuk mawon jenengan, tetep fokus teng awake dhewe, metani mana kula jenengan. Sukses mangke. Jenengan untuk menggetarkan putra-putrinya kula jenengan sedaya wonten keluarga. Ndak usah disentak-sentak, ndak usah dimarahi, ndak usah ngeten. Lek krana Gusti Allah jenengan cukup getarkan vibrasi of Al-Fatihah. Getarkan dengan getaran bacaan Al-Fatihah kepada anak, istri, suami. Tatkala anaknya berangkat sekolah, jenengan cukup fokus mantun salat, bayangaken putrane iku sekolah, wajahnya jenengan bayangaken, bojone jenengan bayangaken, guyang-guyu panjang seolah-olah merangkul, mencium istri, suami, bapak, ibu semuanya, anak-anak jangkul Al-Fatihah. Nah, ngoten. Pasrah. Mboten usah kon iku gak salat, anu mboten usah. Iku kan dohir. Mbok jenengan sami meletu kok tutuk langit, salat nak, salat nak. Lah nek Gusti Allah gurung ngerakaken atine yuga kula jenengan salat, sinten sing ngamuk? Nggih. Teng Allah. Mbok masih mendelik-mendelik nyeneni sampai kupluk mencrek-mencrek mboten saged. Lek Gusti Allah mboten ngridani. Mendel mawon cedhak dumateng Gusti Allah niki melatih menata hati. Status napa mawon mboten usah bingung. Pasraken. Sekolah sak karepmu sekolah. Sing penting dudu sekolah kejahatan. Sing penting sekolah golek ilmu. Jenengan mek tugasin ndonga salat orang tua kali ikhtiar pados nafkah sak mampune. Nah niku. Kalau harokatuhu wa sukunu fi sirri wa alaniyah lillahi ta'ala wahda. Pengertian karena Allah Ta'ala wahda itu maksudnya adalah la yumazijuhu syai'un. La yumazijuhu syai'un, tidak bercampurnya perbuatan itu syai'un, sesuatu. Ini sesuatu selain Allah. Itu namanya la yumaziju. Hanya Allah, tidak la yumaziju syai'un. La nafsun wala hawa, bukan karena hawa nafsu, wala dunya, bukan karena dunya. Walaupun kula gesang wonten alam donya, pancen uripe pados donya. Tapi bukan semata-mata kula wonten alam donya golek donya melulu. Perkara tanah sak setengah kilan iso direwangi bacokan kok. Tiang zaman sak mangkene. Iki wilayahku. Sampai saking jahate pot diajok-ajokno nang tanggane. Pot cek gak apa ngenggoni niku. Ya Allah, wong mati gak digawa tanah. Sampai dibatas-batas dibangun ngene-ngene. Kuwi jenenge wong kemilikan donya ni. Dadi sik hubbud dunya, sik seneng donya, bukan lillahi ta'ala. Hub bahasane wong hubbud dunya niku wa karahiyal maut. Wong seneng donya bahasa wedi mati. Nah, ini kan repot ngeten. Coba dituturi tiyang sing ngoten, angel. Merasa paling hebat. Biasanya ngoten. Merasa paling bener. Aku kok, aku, nggak aku terus. Ananiyah, egois, ananiyah. Na'udzubillah min dzalik. Lah niki kemampuan apakah saya bisa nggih? Saged. Wong agamane tangga, agama Buddha wonten ilmu jenenge yoga, menata konsentrasi, menata fokus ngeten. Yoga. Mosok wong Islam manten salat, mangkane manten salat zikire sing kathah. Zikir napa sih? Nyebut eling, eling teng sinten? Gusti Allah. Mari sibuk teng kantor, sedina-dina mikir donya. Mate maghrib meneng tok sampai isya atau teng masjid duduk meneng tok eling nang Gusti Allah. Meneng coba dik. Ana daya, sik ana daya engko marisak. Latihan fokus konsentrasi. Mikir anak di Al-Fatihah. Anakku kok gurun teko ya? Al-Fatihah. Bojoku teko jam pira ya? Al-Fatihah. Dibayangaken ngoten. Ati akhire jenengan uripe mek sibuk nata ati tok. Lho niku tiyang sing sae niku. Jenengan mboten krasa mundhak derajat gak krasa. Derajat di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Mboten bisa ndelok wong liya, ndelok awake dhewe mawon. Gak padha ujiane mboten padha. Nah niku. Jangan sampai mencampurkan sesuatu. Oleh rezeki alhamdulillah, gak oleh rezeki ya wis. Penting tugas kula panjenengan sedaya gerak aktivitas marang donya nyambut gawe krana ibadah. Wis. Perkara kok oleh target sakmene ya wis urusane Gusti Allah. Aku gak korupsi, aku gak ngakali wong. Cobi wong niku lek kepingin gila akan status. Gak cocok ambek target, wis. Nyenggol rono nyenggol ini, ngutang rono ngutang rene. Nyolong sing bukan haknya, mengambil yang bukan miliknya. Akhirnya ngoten uripe, nafsu, egois, gengsi. Nah niku sing bahaya. Cobi jenengan urip ajane kok bahagia niku sederhana. Urip seneng iku sederhana. Wis krana Allah tok. Klambi kae tuku apa sih klambi? Pakan ngene, mek nutup aurat, gawe ibadah wis. Ngono kate pakan kaya wah menteri pejabat sing apik-apik ngoten. Mati yo gak klambenan, ndeng gawe kain kafan. Kate model cara pakan yak napa? Dados tiyang niku biasa. Sing penting krana Allah Taala. Enak urip niku, tenang. Pun kula lanjutaken. Wa anis Sariyi rahimahullahu taala. Dari Sari rahimahullahu taala, mudah-mudahan Allah memberikan rahmat kepada As-Sari. Qala ngendika, la ta'mal linnasi syai'an. Sami niki, tapi hanya pendapat-pendapat saja. Wala tatruk lahum syai'an. Wala tu'ti lahum syai'an wala takshif lahum syai'an. La ta'mal, ojo nglakoni amal api apa wis linnas. La ta'mal linnasi syai'an. Jangan melakukan sesuatu itu krono linnas. Pokoknya sembarang lek krono menungso angel. Coba jenengan nyambut gawe teng juragan. Lek jenengan nawaitunya nyambut gawe lil juragan, berarti jenengan nanti akan mengikhlaskan melanggar perintahnya Allah. Ya apa lek gak lil juragan, aku dipecat. Dipecat. Ghairu vitamin D, gak duwe vitamin D, apa D? Duit. Ya apa? Ha ngono pikirane dhewe. Wedi. Wedi ambek juragan. Nek dadi tiyang ya bener ngomong sing bener. Wah ngowo tiyang niku ngomong elek, Bang. Menungso mawon. Pak juragan ngapunten iki salah niki. Baru berani. Jangan berbuat sesuatu karena sepanjang itu berbuat baik, insya Allah karena Allah, insya Allah barokah. Titik dari hal yang sedikit tiang niku. Lek tiang berani berbuat yang tidak haram, mau akan haram, perbuatan itu setitik akan menuju ke haram. Berarti antaranya halal, antaranya haram. Contohnya barang subhat. Lek pun tiang mulai tidak berani melakukan barang subhat, berarti tiang niki tiang sae. Ngertos barang subhat. Ngeten misale kula badhe wudu teng Masjid Sabilillah. Medal teng tempat wudu niku sandale kuatah, sandal jenengan teng tempat lain. Badhe mending kadoan. Niki no sandal wakeh. Jenengan damel jamaah utawa klompene jamaah sing teng pinggire masjid. Jenengan klothak-klothak sampean damel teng tempat wudu. Jenengan mboten maling sandal. Jenengan setelah selesai dikembalikan taruh lagi. Tapi status yang jenengan pakai sandal itu tanpa izin yang punya sandal atau klompen atau sepatu, itu statusnya ghasab, antara halal kali haram. Lah lek ghasab ping 100, ghasab ping 1000 padha karo donga gak diterima kali Gusti Allah Subhanahu wa taala. Lho, lek tiyang sing memandang ngeten iki, berarti lek dadi pejabat iki mboten wantun nglakoni korupsi karena bukan haknya. Bukan haknya. Tapi mesti mungsune kata jenengan. Zaman sak mangke milenial, zaman milenium iki. Zaman milenium iki upo sego disebar ngono rebutan koyok manuk. Koyok ngoten. Mesti mungsune kata. Mboten tidak mungkin pasti. Tapi jenengan gak ada kekuatan iman yang tangguh. Kul haq walau kana murra. Saya mengatakan benar, saya akan berbuat kebenaran. Nah, resikone dibenci kanca. Gaya tok kon iku ngene, gaya tok iku. Gak apa-apa wis, sing penting gak dibalekno ah. Wong gak nyolonge kok. Iya pertama gak nyolong atuh. Enak ya ping korupsi. Ah, godane maneh mlebu teken. Ah, tukang kemasan. Lah ini orang kemasan ini sangat berbahaya, kemas, tukang emas. Mari ngikir-ngikir tangane keringetan. Lah ini antara halal dan haram. Kan ndak sengaja wong saya ngikir-ngikir ono sing pletikane emas sing niku menempel teng kulit. Terus jenengan timbang. Padahal jenengan emas sing bekase kikir wonten mriki mboten dirijiki, dikumpulaken. Niku kurang miligram, pirang mili-mili 0,0 sekian gram. Niku saged ghasab. Mestine jenengan sanjang. Kula niki bingung Bu niki jenengan halalaken nggih. Halaken supaya jenengan halal, regane sing jenengan kikir masih jenengan kurangi gawe sedekahe wong iku. Ngurangi dosa ghasabe kula jenengan. Niki contoh cilik. Mas iku berat nih Mas. Gosok krek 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 sampai kula nate nyrencangi abah kula kemasan teng kidul dalem. Terus ya Allah, berarti tiang nakal-nakal iku sing kemasan iku dikumpulno nggih. Nggih lek rantapane gamping. Nggih rantapane emas e. Langganane wong 10 dikumpulno emase rantapane tok, ditimbang gram dadi vitamin D bro Bapak. Duit. Maru dikekno anak. Kina tukang jajan mak amen. Halal mboten halal niku rezeki niki. Naudzubillah min dzalik. Lho kaya ngoten niku. Mau ndak kita berbuat begitu? Pak kali lek ngoten mesti dibencani wong jenengan. Iki tuang kemasan ngergani murah-murah iki. Iki ngareng rusak regane di pasar iki. Pada kita niatnya bukan itu. Wedi kula jenengan ana barang-barang sing ilang wis tak kurangi regane sakmene. Akhirnya jangan laris kan? Karena kejujuran jenengan, bukan karena memang niat saingan sama mereka. Lho ngoten mah dibencani kanca. Iku sok alim iku, sok tasawuf, sok kiai, ngopo iku. Mesti ngoten. Hati mungsune menungso nggih mboten gampang. Berat. Tapi lek jenengan nggadahi nawaitu sing temenanan insyaallah. Kurang 3 menit malih. Sekedhik wa anil kusai berikutnya. Wa anil Kusairi qala, berkata dari Kusairi aqallu sidqi istiwa usirri wal alaniyah. Niki pendapate Imam Kusairi ngendikan aqallu sidqi sak titik-titike kejujuran sidqun, sak titik-titike sidqun istiwa padha mawon. Antara napa padha mawon? Antara sirri sembunyi-sembunyi kali wal alaniyah terang-terangan. Dadi lek jenengan ibadah ngarepe wong akeh sregep wah, tapi lek pas salat sendirian males. Lah iku namine tidak jujur. Ngertos sing ngene contone nggih. Ibadah yang jujur, sak titik-titik kejujuran itu antara sembunyi-sembunyi kali terang-terangan niku padha, minimal. Minimal nih. Seimbang. Hati antara wong rame kali singitan ndak ada orang rame. Kok sama? Semangat hati kita sama. Normalnya tiang sajen teng pasar. Makanya tiang masuk pasar itu harus mengucapkan a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Minta pelindungan dari setan yang dirajam. Terutama yang orang yang ahlus suk, ahli pasar bertahun-tahun. Ya nopo carane iso golek rezeki sing halal. Sing kata-kata mau selawat, mau suratul Fatihah. Niku tok kuncine kok. Niku mawon insyaallah mugi-mugi napa sing kula terangaken bab masalah ikhlas sementing praktek mulai setelah sholat ini. Begitu nanti dihadap di rumah masing-masing jamaah kan tidak sama. Ada kalanya pulang dari masabilan dengan masuk rumah ada kondisi masalah keluarga. Praktekaken iki. Waduh aku bojoku ngamuk ya apa ya. Aku mang sepi, pasare sepi iki mule wayahe setor dhuwit, gak oleh apa-apa mau oleh sakmene. Siap dipisui bojo. Kenapa kok siap dipisui bojo? Anggap mawon bojo niku ciptaane Gusti Allah. Dipisui wong dipisui menungso sing penting buduk dipisui Gusti Allah. Lek dipisui Gusti Allah, wah medeni. Sabar, mboten usah emosi. Barangkali nggih pulang dari masjid sabilani tenang nggih, alhamdulillah tenang. Lek pulang aduh ki opo ki mulih sumpek maneh, gegeran maneh. Tenang mawon, dihadapi mawon gegeran. Mpun bantah-bantahan. Ya apa iki? Bu, iki Mas, ya apa iki anu-anu mendel mawon. Niki prakteke. Praktek dari yang kecil, tapi mboten gampang. Lakukan, mesti wonten solusine. Mesti wonten hitungane kali Gusti Allah. Jangan karena. Jangan karena selain Allah, hanya karena Allah. Manggili anak ini karena Allah. Kemudian ketemu sama istri suami karena Allah. Pulang dari masjid karena Allah. Masuk rumah, assalamualaikum ya Allah. Muga-muga aku iso praktekno noto atiku. Pun jenengan sibuk noto ati. Di manajeri dhewe mawon atine. Mangkin jenengan insyaallah lancar kebiasaan ngoten, mangkin jenengan kumpul kali tiyang sing mboten biasa noto ati. Jenengan bingung, iku kok ngene sih wong iki. Jaraken mawon, beda kelase. Aku kelas ngatur ati, kono duduk ngatur ati, kersane mawon. Bah dipisui kanca, trimo mawon. Lek pengin njaluk penjelasan, jenengan jelasaken sak mampune. Pun ngoten mawon alam donya. Mboten sakrono-krono sungkan krono ngene, wes krono sungkan berarti Mboten cocok nih nggih. Penting karena Allah mawon. Pun napa kula silakan mugi-mugi gadah guna manfaat. Panjang paring sehat wal afiah, keluarga paringi keluarga sakinah mawaddah warahmah, putra-putri ingkang soleh dan solihah. Al-Fatihah. Wallahul muwafiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.